Lo nanam. Duet lo. Oh dadi lanang. Asik, ya lumayan. asik. Sekarang Esok-esok katon atis temenan gawe seneng penonton sing pada nyawa. Prau layar, prau nenani nelayan, ngawe-awe lagi sregep nyambut gawe. Hasil laut pada makmur uripe ya. pancen syukur Pancen makmur ning tanah Jawi ning tanah Jawa keparipan yang Cinawi rakyate rakyate adem ayem adem ayem warga masyarakat kene lu didongaken lu. Oh ya jelas adem ayem nyatane genas sing kakon adat ya lagi seneng banget. Iya seneng banget. Alhamdulillah wis carane Islamna putrane. Iya, wis diketok ya. Iya dibuang. Dibuang. Buang apane sih ya? pokoknya Sudah ganti model. aku ora baru. melu lah Nah ya, aku kepengin kaya jane. Allah aku Lah malah kok sepit-sepit apane? Bingungi kok lho. Nyosen aja semene tapi anak. Nyosen aja semene anak anak lho. pane Anak apane kok? Apane sih ya? sepitane Yo. ayo Aman. Apa aman? aman tentrem sasar aman tentrem masyarakate Iya bener. silir neng pantai lokan